Arek pungut yo ngene iki disia-sia, dikancingi lawang, bengi-bengi turu kursi, selimutan anduk, kaya mentolo ning anak ngono kuwi. Ya aku wis pamit bar maghrib Bu, aku ape dolan ning Merendi. Ya jarene aku kowe wis mulih. Yo arek enom. Arekmu enom arek anak muda kok balik ya ono, balik bengi. Ngomong aku balik setengah 11 kok dodok-dodok kelawange ditutup. Aku melungker sampai subuh ning kono. Mas aku dipengi metu ya pengen metu. Ya arek enom anak muda ya. Anak muda. Anak muda ya dolane bengi. Bene kapok oleh ngono kuwi pindhone neh ya mbok. Salaman bengi malam Jumuah. Ya bah untung ora digo pocong kowe. Salam malam Jumuah. Ora enek selimut apa turun jero mobil kuncine ning jero. Tos jenenge wong lali wong tuwek. Ya iku. Makane kowe budal neh kok ya. Iya tak budal neh. Ya bene aku nggawa kunci mobil engko turun jero mobil. Enak ASEAN. ASEAN. Ngluyur engko. Iya. Kancing lawang Ya, neh kowe. aku dikongkon ngeluyur. Oke, fine. Akan aku buktikan.